Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sampean sing hati-hati lo ya. Hati-hatinya apa lo mas? Usume virus berbahaya le. Jenenge virus corona. Virus apa lo we? Jenenge kak lo cuman. Iki virus iki berbahaya le. Virus iki penularane liwat udara. Jadi sampean aja sembrono lek umuman karo wong. Apa lo mas sampean ngono kok ngaku wong Jawa. Wong Jawa kuwi reso-reso. Ambek virus ngono kok wedi. Virus berbahaya le. Ora mandang wong Jawa utawa wong luar negeri. Sekali sampean kena virus iki, kemungkinan selamat itu sedikit. Mas aja wedi kambek sing jenenge virus corona. Mergo wong Jawa kuwi rasa-rasa terutama wong Tulungagung. Ra percaya ya sampean. Blas ra percaya. Domongi iki virus ora mandang asalmu kok. Domongi kok ngengkel sampean. Sing pertama contohnya mangan sambel setan lu wetenge ya ora apa-apa. Mangan jangan kunci lo ya doyan. Terus lak buktine wong Indonesia kuwi kuat-kuat. Wong Semarang mangan ganjel ril. Wong Palembang mangan kapal selam. Wong Bali lo malah wis biasa mangan sayur paku. Ono kok sik ngremehne wong Indonesia sampeyan. Iya. Wong Indonesia iki rasa-rasa ya, Le. Wong Jawa mangan beten lho, ya sehat-sehat tae. Wong Tulungagung lho, ya seneng mangan molen. Malah kuping gajah lo mek rimong ge cemilan. Aku omongan karo sampean kok ora tau menang. Lah sampean kuwi sing mendo. Kan aku wis ngomong ra usah wedi wong Indonesia kuwi rusa-rusa. Buktine neh mangan ketoprak yo seneng. Mangan bakso rudal, bakso granat. Yo sik sehat-sehat tae. Dadi aku kudune yo enggak oleh wedi iki. Yo ora oleh lah sampean kan wong Indonesia, wong Indonesia rasa-rasa. Usang-usang mercon yo padha doyan. Putri salju yo dimplok, rondo royal yo diuntal. Tempe kemul jerene rasane enak. Sambel setan, mie setan, rawon setan. Kabeh panganane setan dipangan. Nanti bingung setan arep mangan opo. Jangan tiba-tiba wong Indonesia ini rosa-rosa ya Leo. Nah terus tapi kok aku kena tenan piye to Leo? Kuwi ya oleh rasa wedi tapi aja nemen-nemen ngono kuwi. Kabeh kuwi wis diatur kambek sing kuwasa. Awake dhewe kerek njalani. Tetap waspada karena mencegah lebih baik daripada mengobati. Lah, itu aku juga. Tapi diku sih kok aku kena antenan, terus seret mak klesek, raiso ambekan unu terus piye tole aku kan urung siap ya kematian kuwi siap ra siap oh mas kabeh wi wis enek wayahe dhewe-dhewe kapan sampean mati rezekimu sepiro jodohmu sapa ngono kuwi wis enek porsine dhewe-dhewe awake dhewe kerek njalani lak jenenge kematian kuwi wis pasti ora kena diundur. Lha apa rumangsamu malaikat kena kok semayani.
lah kematianku termasuk ora kena dirubah. Nolak no to akeh nolak mung ibadah dunyo kuwi men sementara. Lah akhirat kuwi kekal. Sing kuasa ngewai sampean penyakit ngono kuwi ben eling. Ben eling karo sing gawe urip ora malah sak karemu dhewe ngono kuwi. Yo tapi kan lah adike nerang ning ngono kuwi di rungokne ta aku dipotong-potong ngono. Kok ra sopan. Penggayamu sing elek-elek kuwi dirubah. Aku ngene mek iso ngelingne, Mas. Ingat tangisan pendosa lebih mulia daripada zikirnya orang sombong. Mas, lak diomongi mbak radok di rumah netitik aja mek ola-ola ngono. Gila aku nyawang sampean. Lah aku ngeneng salah, obah salah, nyauri salah, sembarang-barang salah. Waya iki aku malah sing nyenani sampean, ora malah sampean ngono kuwi sing nyenani aku ngene iki. Ngerunyam ngono kuwi jenenge. Garang lak ora iso ngewehi conto apik nggih apa diturun. Mending cah cilik sing sikap kambek tutur katane betik. Kok entah ya ngali-ngali ya kono, ngali ya kono. Mas, buk marai adiknya sengapi aja lumuh kono. Bendino mek ngono ya, cita-citamu dadi apa? Dwi niat rabi apa raja nih? Rasah ngomong nih rabi. Lah, pati murah payu. Lah enek sing temen kambek sampean berarti cai cek tas tangi turu rarau. Mati-matinya apa lu mas? Teh apa lo mas sambian nih ngono kok ngaku wong Jawa. Mas lak diomongi mbok di ruwak nih. Mas lak diomongi Mas lak diomongi rada. Lah enek sing temen kambek sampean berarti cae cek tas tangi turu ora raup.